Eling nggih. Ah saiki sak teruse kula tak ngomongke sasi Suro, wong iki pas sasi Suro ya Kang. Nggih to? Sasi Suro niku nek jaman cilik kula tiang-tiang gen kula ngriku mastani sasi Suro sasi sing angker. Nek kene mbah sami ya. Yen kula niku jaman alit kula nek wulan Suro ndadekke nganten anak wulan Suro mboten purun. Nyupitke anak nang sasi Suro mboten purun. Ngedheke omah sasi Suro mboten purun. Kula nganten nate matur kok, "Mbah, nopo nang? Kenging nopo nek sasi Suro kok mboten angsal dadi nganten?" "Oh alah nang, nek sasi Suro kuwi dadi nganten sok majer." Jarene. Anek sasi Suro kok mboten angsal supit kenging napa? Oh alah nek supit sasi Suro kuwi kuntingen ora iso gedhe. Niku jarene tiyang sepuh. Anek gawe omah sasi Suro mboten angsal. Oh gawe omah sasi Suro gelis mati. Mulane para kula tak selidik-selidiki nanggon kitab niku jebulane bener. Sasi Suro kuwi sasi angker. Sasi sing rekoso ning kanggone wong kafir yu. Wong kafir ki sasi Suro pancen sasi sing rekoso. Ning nek kanggone wong Islam sasi sing barokah. Sebab nopo wulan Suro niku wulan hijrohe Kanjeng Nabi saka Mekah nang Madinah. Nalika Kanjeng Nabi hijrah datang Madinah, perkembangan Islam luar biasa. Niki wulan berkah. Anek sasi Suro kanggone wong kafir pancen wulan rekoso. Sebab Raja Pirngon kuwi kerem nang segara modar. Ya sasi Suro. Ya. Paham napa mboten? Raja Namrud iki le modal mergo ngobong Nabi Ibrahim, Raja Namrud modar sasi Suro. Dadi wong kafir-kafir biyen ki le mati do sasi Suro. Mula sing wong kafir saiki ngarani nek surahi sasi angker, nek wong Islam aja muni angker, sasi sing barokah. Kula pun mbuktekke yu. Jaman kula niku taun 82. Ajeng damel griya. Kula wis tak itung iki kok arek tak lekasi tanggal 1 Suro. Niku pancen nggen kula dereng wonten tiyang kang damel griya nang Wulan Suro. Kula niku ngawali taun 80 kalih wingi niku. 1980. Lah kula nalika semanten lebar iki diprotes karo wong tuwa tuwa. "Nak, dalem Pak De. Sampeyan kok wani-wanine. Sasi Suro kok nglekasi nggih omah kuwi nganggo petungan apa?" "Ampun kula etung Pak De. Etung kula sak meremet niku hasilnya etungan nek gawe omah sasi Suro iku gelis dadi, engko nek wis dadi gampang teko rejekine." "Apa iya nggih niku pun hitungan kula." "Wah, nek ya ora ngono, Nak. Ah, mboten Pak De. Akhire kula teko nekat, tanggal 1 Suro tak guduk." "Lah kok muni iso nek tak Suro gawe omah gelis dadi? Jadi cara pitungan lahir Pak De, bab tanggane ora do gawe. Kula gawe lanjur tanggane ora gawe lak ngewangi. Dadi kula lek gawe omah kok sing ngewangi geles dadi. Niku tak buktekke tenan Kang. Kula tanggal tunggal Suro niku nduduk fondasi niku omah niku ming 17 dina niku wis kena tak nggoni. 17 dina pun kena tak nggoni yo. Sebab napa? Ah sing ngewangi oke wong do lega. Niki. Mandang wis dadi. Dilae pondok niku nembe prei terus do mlebu. Acah pondok niku lek teko lak do sowan kiai niku lak nggo oleh-oleh. Ana sing nggawa jeruk, ana sing nggawa rambutan, ana sing nggawa pelem, ana sing nggawa tempe goreng, ana sing nggawa tahu macam-macam. Mandang mlumpuk akeh kae kula sanjang kalih bojo kula. "Bu, dalem iki panganane ditata nang amben kono. Aku tak ngaturi simbah-simbah sing maido aku nggawe sasi Suro." Niku tiyang sepuh nggen kula niku ana wong nenem tak jemputi. Tak aturi tindak nggen kula tak jemputi kula kongkonan bocah kono mbah kae disemput kon rene. "Enten apa Pak? Wis ora mung takon poke kon rene."
digoncengke. Sarang samun dugi tiang nenem kula sanjang monggo Mbah. Kula panjenengan buktekaken kula gawe umah sasi sura nyatane gelis dadi lan mamang dadi rejekine teko niki. Kula tuku ya ora, golek ya ora, niki teko karepe dhewe. Monggo dikersake, malah do nangis. Ning lebar ngono kuwi kok ya ijo ngomong kuwi lak sampean nak kiai, nek aku ya ora wani. Karuan. Niku sasi suro. Sasi suro wis sasi sing akeh berkahi. Ya Bu ya. Kula gawe pondok ingkang caket gen griyana tak lekasi tanggal 1 suro kangge. Tahun 86 ngelek gawe aku. Kula teko nekat mawon. Nderek apa dawuhe kiai sepuh. Ning nyatanipun diparingi slamet. Dadi sampean ya aja mamang nek sasi suro wis sasi barokah ngono wae. Ya. Lan Kanjeng Nabi dawuh. Nang wulan suro iki ana dalu sing istimewa. Dalu sing karomah. Ya kuwi malam tanggal 12 wulan suro. Niku bengi sing banget keramate. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Khamsu auqatin la turaddu fihi nadua." Ana wektu 5, 5 wektu sing nek gawe ndonga dongane ora bakal ditolak karo Allah. Disebut karo Kanjeng Nabi Lailatul Asyura, malam tanggal 10 wulan Syura. Mula sok malam tanggal 10 do mujadah nenuwun. Penuwunan panjenengan nang malam tanggal 10 Syura ora bakal ditolak karo Allah. Paham mboten? Mula nang tanggal 10 Syura Kanjeng Nabi le dawuh tawisipun. Sapa wonge gelem poso nang tanggal 10 Syura karo Gusti Allah nomor 1 arep diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat. Ditambah meneh oleh ganjaran kaya ganjarane 10.000 wong ibadah haji lan umroh. Kasarane gelem poso nang tanggal 10 Syura iki padha karo sampean nindakake ibadah haji ping 10.000. Mongko sepisan wae urung to. Ya ta? Mulane sok Syura ya deling-eling ya Bu. Terus wong sing poso tanggal 10 Syura iki diparingi ganjaran meneh apa? Kaya ganjarane 10.000 wong mati syahid. Mongko wong mati syahid iki ora ana sing dilebokke neraka. Wong mati syahid iki begitu mati dipapake nang swarga. Lah insyaallah nek kula sampean do gelem nglakoni poso tanggal 10 Syura, sok mati sak mongso-mongso karo Allah arek dipapake nang swarga. Amin. Allahumma amin. Sok Selasa yu. Nggih. Nggih. Ning nuwun sewu. Kadise Kanjeng Nabi ngendikaaken nek poso tanggal 10 Syura ki aja mung sedina. Sebab nek mung poso tanggal 10 tok kuwi ngembari posone wong Yahudi. Dadi nek mung tanggal 10 tok malah makruh. Ha nek makruh ya oleh lesu karo ngelak tok ora oleh ganjaran apa-apa. Mula didhawuhaken nek poso tanggal 10 Syura digandengi. Tanggal 9 karo tanggal 10 atau tanggal 10 karo tanggal 11. Paham napa mboten? Dadi sok poso, sok Selasa nek arek nglakoni poso niku awit dina Senin karo Selasa. Atau Selasa lek lekas karo dina Rebo. Niku insyaallah kula sampean kabeh arep diparingi ganjaran kaya ding didhawuhake Kanjeng Nabi niki wae. Paringi ganjaran 10.000 ganjarane malaikat. Paringi ganjaran 10.000 ibadah haji lan umroh. Paringi ganjaran 10.000 ganjarane wong mati niki nek poso. Paham? Lah terus nang tanggal 10 Syura iki Kanjeng Nabi dawuh maneh, "Wa man masaha roh sayati min yauma Asyura." Sapa wonge gelem ngelus-elus sirahe bocah yatim nang tanggal 10 Syura. Dilus-lus, bar dilus-lus terus diparingi peparing apa duit apa apa monggo
sampean niat sedekah lek ngelus-lus karo sampean ndongaake Allah nang no kowe ijeh bocah kok mesti tinggal mati bapakmu ya dadi yatim tak dongak-dongake paring ngono sabar besok gede dadi bocah sing mulya didongake ngoten nek empun niku tergek disedekah kowe apa ganjarane Kanjeng Nabi dawuh wong kelanggal 10 sura kok gelem ngelam syah ngelus-lus sirai cahyatim yuti sedakoi uang iki karo Allah diangkat derajat akhirate menurut wilangane rambute bocah yatim sing dilus-lus kira-kira nek rambut no ngendas ini gak ono 200 ya yu wis tau ngitung apa hurung tuh kan jajal kok ditung wah niki puluhan ewan lho rambut no sirah niku gino mboten. Dan itu nek kula sampean gelem sedekah diweke cah yatim karo dilus-lus dan iki diparingi ganjaran dunggahke derajat akhirate menurut wilangane rambut sirahe bocah yatim iki wae. Ana rambut sirahe iku ana 1000 ya diangkat derajat 1000. Nek ana 10000 ya 10000. Paham niki? Sampean wis ngerti apa urung ta sing jenenge cah yatim kuwi? Sopo? Bocah sing ana bapakne ngono. Ora. Bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Lamun bocah lanang iki urung umur 15 tahun. Niku yatim nek ditinggal mati bapakne urung umur 15 niki yatim lanang. Nek wis umur 15 tahun tinggal mati bapakne pun boten yatim cah lanang. Ane cah wedok ditinggal mati bapakne dheweke durung umur 9 taun. Nek wis umur 9 taun tinggal mati bapakne cah wedok pun boten yatim. Paham no mboten? Ora kok cah yatim ke bocah sing ora ana bapakne. Ane bocah sing ora ana bapakne mulo akeh. Iya ora. Aja omong-omong. Dadi bocah yatim ini bocah sing ditinggal mati bapakne. Nek lanang durung umur 15 tahun, nek wedok durung umur 9. Wis gamblang apa urung yu? Ya, semoga-moga Gusti Allah paring pitulungan. Dateng kula sampean kabeh, sok Selasa do bisa nindakake apa sing didhawuhke Kanjeng Nabi. Lan diparingi ganjaran kaya sing dingendikake Kanjeng Nabi. Pinangka kangge sangune kula sampean kabeh sak mangsa-mangsa ditimbali sowan ngersane Gusti Allahumma amin. Lah ya kabeh do arek sowan to? Kira-kira kapan ya mbok kudu? Ya semene kabeh calon ngowan kabeh ning ora bareng. Nek aku namatke kae mbok gedhe kae insyaallah kae sok jemuah. Ya. Ayo wong ora bareng kok. Wong mati ku ora kudu wong tuwa dhisik, wong enom mati ya patut. Bocah cilik mati ya wong pati ki kagungane Gusti. Sampeyan lah ya wis cok ikrar to nek salat kae. Angger wis muni Allahu Akbar kae anjur muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mama. Jadi urip mati kula sampeyan nang ngersane Allah. Aja kementhus kowe nek urip. Kowe anggere kementhus wis ditekek karo Gusti Amur dar cocokmu. Gene Den. Ya kula monggo awake dhewe bareng-bareng mumpung sih dadi paringi urip, muga-muga do bisa nindakake ibadah sak derajat sak pangkate diparingi slamet donyane tekan akhirate. Lan ingkang terakhir kula namung derek memuji ndedonga mugi-mugi Ibu Sulastri ingkang dipun pengeti sewu dinten saking wafatipun menika muga-muga karo Allah diparingana padang jembar kubure. Amin. Diterima sedaya amal baguse. Amin. Dilebur sedaya dosa lan lepate. Amin. Kula panjenengan sedaya melu ndongaake muga-muga diparingi berkah Allah sok sak mangsa-mangsa mati kabeh paringana husnul khotimah. Allahumma amin.
pun ngaten mawon, Pak Bu, anggen kula matur. Kula niku mau jane rencana mangkat sing pun lebar luhur. Wong Selasa niki ngaji, terus lebar ngaji saka masjid nang Bali nang pondok sik ngopeni meri, wong kula niku digadohi meri. Ana meri lanang, ana meri wedok, iki tak openi, bab nek ora openi ndak kuntingen. Bar ngopeni meri niku dilalah, masyaallah. Wis arek mangkat iki niku. Kerawuhan tamu niku rombongan genten-genten wonten ingkang saking Tangerang Jawa Barat niku tembe mawon disusul malih saking Pati Kudus, terus disusul malih saking Purworejo, disusul malih saking Solo Tigo, disusul malih saking daerah niki pundi. Kulon Megelang niki. Kulon niku arek ninggal ya piye nek tak tinggal ngomong ditekani kok lunga ke ya kemen terus. Tak tunggu-tunggu tamu niku lek bubar nganti setengah telu, Pak. Kula dadi mangkat saka omah niku nembe saged niku medal saya ngira setengah telu. Mulane lek tekan kene rada kesuren ya di ngapura ya yu. Ayo pancen wong tuwa ora pokro dadi ya. Wis donga dinunga kabeh muga-muga do paringi selamat, Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutakabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wa dhair. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya'i.